kowe overdome jakat sembung ngono kae. Mau saya bengi terus ganti filmnya Jet Li. Ayo. Jet Li apa? Mejet. Ngono kuwi pokoke. Lah bareng saya bengi sing cah cilik-cilik wis do turu. Lah sing disetele ya kuwi. Titik toli delendeng. Titik toli delendeng. Biyen, heeh. Layar tancap cukup ganti video VHS ngono kae sing kasete iki sak apa jenenge sak driji amba ngono kae. Setel kuwi film apa wae enak. Iya. Bar kuwi terus muncul neh apa kesenian liyane endi sing jenenge campursari, endi sing jenenge jaranan, nganti jadul barang metu ning alhamdulillah wayang masih di hati warga masyarakat mrigine wewengkon Nganjuk. Iya. Bener kepara nyata. Intine nderekake karo Pak Lurah Catur Totok Winarko SE sekalian Ibu Ika Fitri anggene ngawontenaken tasakuran ingkang wosing wigati wayang ingkang dipun gelar menika mboten kagem sinten-sinten ning dipersembahkan untuk warga masyarakat Wengkal sumrambahipun Rejoso Nganjuk minangka panglipuring penggalih. Nah, yen penggalih para warga masyarakat Wengkal seneng atine padang niki mangke sesuk-esuk yen nyambut gawe saya sregep saya mempeng yen nyambut gawe tini sregep otomatis asile bakal saya melimpah ruah yen asile melimpah ruah uripe dadi barokah anane rahayu tentrem mulya wibawa warga masyarakat ing wewengkon Wengkal. Ya ngono to. Nggih ngoten niku. Elailo, heeh. Mbak Tri Hastuti sik. Ayo. Kilek senembang ora bintang saka Ngawi ne rumah saku pales. Ayo. Pales kabeh. Ayo. Lah Mbak Tuti iki minir ora pales, minir. Ayo Mbak, iki cara lawasan dhisik sadurunge ngaturi genduk niken karo genduk Lucy. Ayo. Tak anggap cah loro anak-anakku kabeh, genduk niken karo genduk Lucy. Ayo. Ayo Mbak Triastuti. Monggo to instru rumiyin. Yo, ela, elo. Dados.